Shalom para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pinanggih malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Selasa Surya kaping 21 wulan April taun 2026. Renungan ing dinten menika kaparingan jejer pisungsung jiwa raga. Waosan ing enjang menika kapendhet saking serat Rom 12 ayatipun ingkang kaping 1 ingkang mekaten. Kang iku para sedulur, marga saka sih kamirahane Gusti Allah, aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip lan suci, sarta kang dadi keparenge Gusti Allah, yaiku pangibadahmu kang sejati. Mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan dipun estokaken wonten ing saklebeting gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, pisungsung jiwa raga tegesipun masrahaken sedaya gesang kita lair lan batos dumateng Gusti. Boten namung arta utawi barang, nanging inggih pikiran, pangrasa, kegiatan lan sedaya tumindak kita dados kagunganipun Gusti. Rasul Paulus ngilingaken bilih badan kita kedah dados pisungsung ingkang gesang. Menika ateges saben dinten kita gesang kanthi suci lan miturut karsaning Gusti. Sedaya ingkang kita tindakaken ing pakaryan, ing keluarga utawi ing pasrawungan, sedaya saged dados pisungsung tumrap Gusti menawi dipun lampahi kanthi iman lan katresnan. Ing ayat sanesipun kita dipun elingaken bilih gesang kita sampun dipun tebus kanthi rega ingkang awis, inggih menika rahipun Gusti Yesus Kristus. Mila kita boten dados kagungan kita piyambak, nanging kagunganipun Gusti. Awit saking menika kita kedah ngluhuraken Gusti lumantar badan lan gesang kita. Jabur 51 ayat 19. Jabur 51 ayat 19 ingkang mekaten, kurban sembelihan ingkang katarimah ing Gusti Allah menika manah ingkang rempuh, manah ingkang pepes lan remuk. Duh Allah, menika boten paduka galih asor. Jabur ugi ngelingaken bilih ingkang dipun kersakaken dening Gusti menika manah ingkang andhap asor lan tulus. Tegesipun pisungsung jiwa raga menika boten namung saking jawi, nanging langkung jero saking manah ingkang pasrah lan setya. Pramila sumangga kita masrahaken sedaya gesang kita dumateng Gusti, jiwa lan raga dados pisungsung ingkang murni, suci lan kagem kamulyaning asmanipun. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang Maha Asih, kawula nyuwun pangapunten menawi taksih kathah kekirangan kawula Duh Gusti. Matur nuwun awit paduka sampun nebus gesang kawula kanthi sih katresnan ingkang ageng. Ing wekdal menika kawula masrahaken jiwa lan raga kawula dumateng paduka. Mugi gesang kawula dados pisungsung ingkang gesang, suci lan kagem kamulyaning asma paduka. Kawula nyuwun pitulungan paduka supados kawula tansah gesang miturut karsa paduka lan ngluhuraken paduka lumantar sedaya tumindak kawula saben dinten.
Mekaten pandonga kawula Duh Rama wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula aturaken. Amin. Mekaten renungan padinan ing dinten menika, mugi Gusti tansah nuntun lampah kita dinten menika lan selami-laminipun. Haleluya. Amin.